Wah, mau tak wae gua ada sampah. Engko salah aku. Was. Piye? Engko dapat engko. Tanah meja kono. Mau pangan kapan? Engko. Engko kapan? Nyoh, ki nyoh. Kutipan kucing piye le mau tinggal le tak. Tanah meja kono lho. Yo tak gua sampah ya lagi. Tak gua sampah. Wis tak gua ya. Makanya dipangan, tak gua sampah iki ya. Wis tak gua sampah. Wis ya, enggak samaan ya. Mau Nanti ya. mau golek iye. Apa arep mau pangan? Pangan apa ora? Ya pangan ya. Tak buka iki wisan. Tutup ana. Gah, ngongkon-ngongkon aku. Enak aja lo. Pangan apa ora iki? Usah. Wis tak buka. Apa ganti-ganti? Yo wis ning kene jekek ning kene. Pangan kapan? Engko mang. Engko mang. Engko mang kapan? Ya cah, mangane cah yo, Ripnatu mau mare ngompol. Lagi mari begini. Apa? Sekuan siapa ya kok? Senengane kowe nyadone kok. Lah mangan apa ora kowe? Mangan yo dipangan. Nang lungguh kayak pindah kasur. Musak ngentut go. Gebret ngono. Ya nek ro apa? Nyalahne nek ro. Kucing udah pamas ngentuti. Nah, aku. Daling gua. Mas, tanah meja kono lho. Linggu gua. Srek mare ngompol alergi. Linggu. Linggu. Daling gua. Ndut. Daling gua. Ndang toh. Enak aku. Mbok Ndang linggu panganan. Ceblok lo kingko. Daling gua. Mending ora dijane iki. Nah, wis. Ya wis tak buat sampai kok. Ya wes. Engko Makan. Tuh. Ya irungmu tak cek ngundang. Ya wis iki lek emoh memang emoh, tak gua enek sampah ae, enggak usah dipangan. Ya usah men aku. Apa pangan? Jere alergi. Pangan pra? Pangan ra gitu orang tak gua no. Men aku ente. Dene. Mbok dene. Lah sito pangan apa ora? Nyo. Makan. Kau gimana anda? Kikuk. Ndang kita pangan nang. Dang. Kikuk. Ngek. Ya wes ya, tak mangan. Pangan ndang linggo. Yo cah mangan cah. Segone mak Rin. Sikun temen sikum deh. Ya, ayam tok sampai nasi.